be a little while, but maybe we'll realign soon. Made to resign, but find me a little time to have you fall. Nun sewu, Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sebelum seluruh rangkaian acara akad nikah pada pagi hari ini kita mulai, mari kita buka bersama-sama majelis ini dengan baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semuanya selalu dalam ketetapan iman, mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala agar kita semuanya terus bisa istiqomah menjadi pribadi yang pandai bersyukur kepada Allah atas anugerah nikmat yang telah diberikan, tentunya dengan mewujudkan rasa syukur tersebut yaitu dengan melaksanakan semua ketaatan kita atas perintah Allah, menjauhi akan segala larangannya, dan tentunya juga melaksanakan apa yang menjadi sunnah-sunnah Rasulullah yang kelak di yaumul kiamah selalu kita nantikan syafa'nya. Allahumma amin. Bapak Ibu, keluarga tamu undangan yang dirahmati Allah, khususnya Bapak Saksi panjenenganipun Bapak Supriyati, ugi Bapak Suwarno, perlu kawula aturaken teman-teman jenengan Bapak Saksi kekalih, bilih teman-teman kekalih, ugi Bapak Wali sampun rawuh datang kawula Kecamatan Balong kagem melaksanakan pemeriksaan administrasi nikahipun ingkang sedaya kala wau dipun tandai kalih penandatanganan berita acara pemeriksaan nikahnya. Baik Bapak Ibu, keluarga tamu undangan yang dirahmati Allah, mari kita sempurnakan apa yang menjadi niatan kita bersama pada pagi hari ini dengan bersama-sama berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga seluruh rangkaian acara akad nikah dan tentunya resepsi pernikahan mempelai berdua mendapatkan ridho dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Keluarga yang dibina nanti semoga menjadi keluarga yang langgeng, sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Mari dengan khusyuk dan khidmat kita awali bersama-sama dengan membaca istighfar dan syahadatain terlebih dahulu. Moga sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله Nami Turut Larsono panjenengan kula aturi makili kula nikahaken yoga kula istri ingkang nami Elvi Rahayuningsih pikantuk tiang jaler ingkang nami Alpian kanthi mas kawin tersebut dipun bayar tunai. Monggo panikahipun. Kulo tampi pasrah wakil wali panjenengan datang kulo kagem makili panjenengan nikahkan putri kandung panjenengan Elvi Rahayuningsih pikantuna Alfian Nur Hafid bin Muhammad Muhayat Amron kanthi mas kawin kasbat kabayar kontan. Baik cepet nih Pak Sardi. Oke, sudah siap. Saya terima nikahkan kawinnya. Nggih, dipegang tangan kiri nih ya. Mbak Elvi sudah siap. Sabon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mempelai berdua yang berbahagia. Hari ini adalah hari yang paling bersejarah dalam perjalanan kehidupan Anda berdua. Oleh karena itu, tandailah ini sebagai pengingat Anda untuk semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena begitu Allah memberikan anugerah nikmat ini yang maha sempurna, memberikan anugerah nikmat ini kepada Anda berdua, tentunya harus diikuti dengan rasa syukur yang terus harus ditingkatkan. Mempelai berdua yang berbahagia, ungkapan rasa syukur tersebut dalam kehidupan rumah tangga Anda berdua, tentunya diantaranya harus diwujudkan dengan melaksanakan tugas Anda sebagai suami dan istri dengan sebaik-baiknya. Oleh karena itu, apa yang dilaksanakan ini tiada lain adalah sebagai bentuk pengabdian Anda, cara Anda mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala dalam ketaatan-ketaatan dalam beragama. Oleh karena itu, apa yang Anda laksanakan ini ketika ibadah, niatan ibadah itu terus mengalir dalam rumah tangga Anda berdua, maka insya Allah ridha Allah tersebut selalu mengiringi dalam perjalanan kehidupan rumah tangga Anda berdua. Dan yang kedua, mempelai berdua yang berbahagia, semakin berbaktilah kepada orang tua, karena pada hari ini merupakan bagian dari proses yang panjang, yang mana diantaranya adalah Anda juga akan memproses diri Anda sebagai orang tua dari putra-putri yang lahir dalam kehidupan rumah tangga Anda berdua nanti. Oleh karena itu, berikanlah pendidikan yang terbaik terhadap putra-putri Anda, karena semua yang menjadi cita-cita dan idaman kita adalah mempunyai putra-putri yang solih dan solihah. Di antara pendidikan tersebut adalah berikanlah contoh kepada mereka dengan Anda terus memberikan contoh berbakti kepada orang tua, yang insya Allah itu adalah pendidikan yang nyata untuk putra-putri Anda, dan mereka akan mencontoh dari kedua orang tuanya. Selamat menempuh hidup baru, semoga kehidupan rumah tangga Anda berdua selalu dijaga, dilindungi, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Bapak Wali, Bapak Turut Larsono dan juga Bapak Muhayat Amron, setiap keluarga yang rawuh hadir dalam majelis ini, doa dan setiap panjenengan semuanya semoga menjadi doa yang diijab oleh Allah. Apa yang menjadi tujuan mempelai berdua, semoga Allah meridhoinya, dibimbing oleh Allah menjadi keluarga yang langgeng, sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Bapak saksi, salajengipun monggo panjenengan sekseni akdu nikah menikah.
Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa adubu ilaih. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadar rasulullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsyakin bima'rufin au tasrihin bihsan. Ya Alfian Nur Hafid bin Muhayyad Amron. Angkah tuka uzawaj tuka Elvi Rahayuningsih binta Turut Larsono mewakili waliatan bimahri ada wati alati sholah zahabin khomsa sholah isna jiromin wa milyunun wahidun sitta wa isrina alfin sittu miadin salasa wa isrina rupiatan halan. Ya Alfian Nur Hafid bin Muhayyad Amron, saya nikahkan dan saya kawinkan dengan engkau Elvi Rahayuningsih binti Turut Larsono yang telah wakil wali kepada saya dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat emas 5,2 gram serta uang Rp1.026.623 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Elvira Yuningsih binti Bapak Turut Larsono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ala sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim tabaraka wa ta'ala. Syuhabati Rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan jazilan dan yafin amdan minahu wa jazakallahu wajidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wa sultanik. Allahumma barik Allah laka wa barik alaika wa jama' bin nabil khair. Allahumma alibana maqam rafsanu bainati wal ma' wa alibana maqam rafsanu wa asama ma khaba wa alibana maqam rafsanu wa ibrahim wa syarata wa alibana maqam rafsanu wa yusuf wa zulaikha wa alibana maqam rafsanu wa muhammadin wa qadil jadal kubra. Allahumma alibana maqam rafsanu wa tabir rizukum na minal banati wal ablad hatta ya rabbi sya'allahi wa minar rizukil halali ma yakun ayat. Allahumma rabbana azina abniya khasanah wa subhanahu wa benar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Demikian tadi akad nikah terlaksana dengan lancar. Mas Alfian Nur Hafid, Mbak Elvi Rahayuningsih, mulai detik ini Anda berdua telah sah menjadi pasangan suami dan istri. Statusnya sudah berubah. Perubahan status tentunya harus diikuti dengan tanggung jawab yang berbeda dari sebelumnya karena Anda sudah mempunyai tanggung jawab yang lain, yaitu sebagai seorang istri, sebagai seorang suami, dan tentu yang terdekat nanti insya Allah akan menjadi ayah dan ibu dari putra-putri yang hadir dalam rumah tangga Anda berdua. Bapak Wali, mugi-mugi menopo ingkang tetes doa panjenengan sepindah malih, keputra kengalih dipun berkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menopo ingkang tetes tujuan teman kekalih Allah tansah paring ridho dipun bimbing Allah tetes keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Jengipun Bapak Wali, Bapak Turut Larsono, putra-putri ini pun sampun sah tetes pasangan suami istri panjenengan lenggahi geser ngidul kersane sakit berdampingan teriki. Baik, kita lanjutkan dengan penanda tanganan berkas pernikahan. عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راقك الصفا صفا الصفا nurul jamal libada
Alhamdulillah Bilalamin. Bapak Ibu keluarga tamu undangan yang dirahmati Allah, demikian tadi seluruh rangkaian acara dinikah terlaksana dengan lancar. Selamat menabur baru untuk mulai berdua. Semoga ridha Allah selalu mengiringi dalam perjalanan kehidupan rumah tangga Anda berdua, dibimbing oleh Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Ada kurang dan lebihnya mohon maaf. Mari kita tutup bersama-sama majelis ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam bila taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ashiqul Mustafa, abshir bi naylil muna. Ya ashiqul Mustafa, abshir bi naylil muna. Qad raqaka as-safa, as-safa, as-safa. Wa taba wafdul hana.
kagungin pola pukuning kulo sepuh ingkang mahabek sabdi poro sepuh poro panembati projo satriya ingkang pantes kalah poto Sutarso putra boten kata lumpen poro purna karya labet projo wiwah tur tamu kagung sumawana putri werdo mudha ingkang pantes tampa pamadan boten kata lumpen poro kadang-kadang kula sepuh panampining tamu ingkang jajar-jajar wonten sak ngajenging kapura ragung ingkang pantes kula hormati kadang-kadang kula pamateri budaya ingkang lestantunaken budaya ing bangsa ingkang kagelar wonten ing sonten punika ingkang pinarangan nama Seni Jogek Cangkring Wijaya ingkang dipun pangasani dening pepundhen kula Bapak Sarmijan ingkang mangke arsa suka paring lelipur kunjuk sagunging pertama mila wonten suka lilani penggalih kula mengayun mangarak sibo wonten arsa hantiku sedaya nyuwun diagungi pangsa mawit kula kemawon toco kumawon kumokwantoco nigas wacana munggal pangandika angin hantiku sarengan sami ngasokaken raos kapang saking poro kadang miwah poro wedha ingkang sami anjeni panguwahan mila sakalimah rikala semanten yen pun bapa turut larsana sowan wonten ing rompok kula kinen inggih merati tisang lampahing upacara pinanggih temanten wonten ari kalangan punika jejer kula namung jejering titah sawantah janma waloka ingkang tebih saking sifat kasampurnan mila rikalanipun kula rumaga ing kardi mangke wonten tengahing margi wonten cewet ing subasita atur ingkang kelantur basa ingkang kirang tumata mugi diagungi pangsa ingkang agung kepareng kula ngaturaken sakalimah aras bingah ibaing manah pundhen kula bapak turut larasana ibu katemi ingkang lenggah wonten ing padukuhan kerajaan RT 3 RW 1 Sedaharet ingkang rikalengan puniki panjenenganipun winisuda minangka tataring werdha inggih tataring pusepuh katitik sampun kasebatan ngerakit sekar mayang sekembaran kinaryo sarno daping temanten sarimbit bila makatan panjenenganipun boten kuageng nampi sing kang maha kuwaos mila wonten rikalengan mriku arsa iki nyuwun idi pangestu dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun kagungan hajat niat bapa turut larsana ibu katemi ingkang mikramaken ingkang putra nggih gendho ayu Elvi Rahayuningsih ingkang sampun widakdo nambut guna tali krama pikantuk jejaka tumaruna ingkang pinarangan pusaka nemu nggih wong bagus Alfian Nur Hafid putra kinasihipun bapa Muhayat Amran Ibu Tinuk Ismawati ingkang lenggah wonten ing padukuhan Kalimujur Sedaharet Balong Ponorogo mila mangkaten panjenenganipun bapa turut ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng angesterni lan agung panuwun ingkang tanpa upami awit saking pamuji panjenengan mugi-mugi sih darmo andika sedaya pikantuk leliru satraju kalian alabuh labet panjenengan sedaya mila kunjuk dumateng ibu prawenggo krana wanci sampun andungkap sonten daya-daya temanten putri kabedol saking panti busono arso lenggah wonten dampar kencana masyondan upamyo dering paripurno temanten putri ngen yang aras busono wonten ing kaludangan menika semangga kadang-kadang kula saking Cangkring Wijaya ingkang rikalengkan menika dipun sengguyung kadang kula nenggih bapa selamat menika MC bedolan saking Ambararum jan nek ning gajah iki jan pintile ra ira gladi wanoh Pak Met dalem kula niki yo arang-arang mandu MC MC gajah mila panjenengan sing maestro gajah
menika wonten batur niki mangke nyelakatur mangke kula nyuwun saking kanca-kanca pengrawit paguyuban seni cokek Gajah Cangkring Wijaya Cedar Balong kula nyuwun ponorogo hebat ayo nggih kunjuk atur dhumateng menipun bapak turut delasan bapak Demang panjenengan bapak Sugeng Setyoso delasan bapak Demang Sepuh ugi panjenengan bapak Demang Jalin Mastri dipun sekecaken sedaya mawon sinambi mangke rantu sabda saking Ibu Juriyas. Mas Slamet dalem kula iki tekenan para pepunden-pepunden kok ya ora ngerti ngono lho. Menika wonten Pak Lurah Gondi, Pak Lurah Jalen, Pak Lurah Sedarat, Pak Lurah Bapak Aldayan. Lah bijane yo kanca lawas niki ya. Nggih. Masa wis sepuh ki anu, bliru. Salam taklim kula dipun sampaiken. Nggih. Ya wis krungu dhewe. Biasane lek sampun ngoten kan nyaket kula iki bagi sembah sungkem kula kunjuk para pupunen kula, para dwija lan para pangawen praja, bapak lurah lan para kadang-kadang perangkat ingkang wonten ing Sedarat mriki wilujeng makarti mugi lulus tanpa harjo pahargyan. Winungan wonten ing arikang kan mriku. Monggo, mboten kok katurun. Nggih. Ponorogo ibat. Dados yuk lancaran. Kapan kalau mbak nih oleh piagam mau beh Jan alhamdulillah Pak Lurah yang remen duit desa maju nggih Pak Sugeng nih pantun pun piantun dedek gede dur Jan upama dijejer aku ya imbang gedine nene duwe kata Pak Lurah moga dipun ajaken thank you.
Oh, no. Apa yung? Iki Ponorogo hebat. Ing pangarsane sapa yung? Panjenengan bawa Demang bawa Sugeng Setyoso. Tanggal pinten niko? Ketawisipun pikantuk piagam saking kabupaten saking Bupati Ponorogo ngeten. Wah, jan. Niki senaoso seni cokek gajah dipun midhangetaken kados kerawitan Suryo Laras Trenggalek. Ingkang kula mben derek lomba wonten Ponorogo ugi kru kula alhamdulillah pikantuk piagam ugi. Pokokipun balung ugi sedarat Karang Mojo niku wis tunggal guru nggih tunggal besan. Kranten mbok bilih mangke wonten ewuh perkewuh saged nimbali mester kula Pak Meseni ugi ngoten. Gundik rada nyatru. Gundik iki saiki ora pati aktif, gajahe lumpuh. Lah mriko mungkin kangge ngono napa nika cikumunya. Lah ngidik napa nika kan patah rikala mubeng niku kan dadi sak niki-niki pihak rumah sakit buatan kuagang niki ngoperasi. Oh ngoten. Nggih, dadi rada lumpuh niki. Nggih. Mugi-mugi mangke buatan lumpuh. Boten sak bare menika mangke krana wonten kegiatan kados ngaten menika gundik mesti bagi bangkit kembali ngoten. Nggih. Mugi-mugi asal pangestunipun para pepunden-pepunden ingkang sampun lestaraken kabudayan Jawi kusipun wonten bumi tlatah Ponorogo ngoten. Nggih. Mbah bilih kadang kula kinasih kadang juru rias sampun saya ingati anggenipun rasuk busana kapuri kaboyong wonten sanggo dumateng panjenengan Bapak Sukatno sumangga katuraken. Nggih, matur sembah nuwun wanci ingkang dipun aturaken dhateng kula. Panjenengan leres jumbuh kalian sasmito ingkang kula tampi bilih temanten putri sampun cekap genyong aras busur ngadi busono wonten panti kabusanan bila makaten kadayan wanci sumangga ibu pramrenggo inggalo temanten kabedol saking panti kabusanan lompet wonten ing sasono rinenggo ngrantos kepareng kulor pen sauntawis ngiringi temanten genyo bedol saking panti kabusanan. Mejelangan nirosang temantian putri lampahiro alon bejelangan nirosang temantian putri lampahiro alon kinarebek badayayu warenan nira solahiro mawi semoro nuron ong sari sari o wis nyokawiyat wiwaraning sasana kabusanan
Jumedul temanten putri saking Sasono Busono. Arso lumarap kirap ing ngarsaning para pinundi lenggah wonten ing dampar kencana mesya ndanu. Ana Tejo nguwung mawa Prabu lah punika to tejaning Sang Mayar Katon. Tanolian temanten putri us ngrasuk Busana ngadi salira. Sang us kaprit kapratisaken dening Ibu Rias nggih. Ibu Desita Amrik Gondarum ngebeki sangjaring Sasana Wiwaha temanten putri semenawa saking Sasana Panti Kabusanan abyor mompyor mompyor pating galabyar pating calorot katempuk ing pandam kurung ingkang angrenggani pindane Pindo Kartiko kang rebut Sasana kapundungan dening bapa kelawan Dungira inggih bapa turut larasana ibu katemu ingkang bebayang kali lampahing temanten putri semana wis tekaing madyaning Sasana Rinengga sapecak tumungleh nganan sapecak tumoleh ngiring ing cipta arsa nyuwun idi pangestu pring sagunging para doyeng kang sampeyan jeneng pamuwan mugi anggenipun jumangkah purwakani gesang bebrayan lelayar ing samudraning tembayatan napak ing bumi mugi pinanggih rahayu basuki tebih ing sambekala semono lon-lon kenyelopaku temanten putri wustemo keng luhurin dampar kencono masyon danu gawok kang samya mulat indah yang pasar rerengganing wismo kang tinoto runtut dasar bopo turut piantun ingkang suko yang kaindahan milomboten nomo mokal genyo margyo ingkang putri nenggih wong ayu Elvi rahayu ningsih wis motinoto murup sarwi indah milanggoni kalamunto sinoso pinundungan ngancik wonten siti hinggil binaturoto temanten kalenggahaken wonten ing dampar kencana masyon danu lenggah anggono raras teges ijen tanpa ruang anyaran tilak sitaring upacara mewah mudha taruna kang minangka gantilaning nala tanolian ya raka Mas Bagus Alfiantur Hafid putra kinasih bapa Muhayat Amran ibu Tinuk Ismawati ingkang lenggah wonten ing padukuhan kali mujur taksih wonten kabawah perintah kademangan sedarat dinayan saking menika temanten sarimbit yun idi pangestu mugi anggenipun jumangkah purwakan gesang bebarayan lelayaran samudran tembayatan ngrakit baitaning balewisma pinanggiya basuki rahayu dadosa bagya mulya sakinah mawadah warma ingkang tinemu
Om awi genamasta mugi ora usah gunggung ati. Sagunging pertamu. Serajan namung sak celeritan temanten putri sampun rawuh lan sampun kalenggahaken wonten ing dampar kencana masun dene. Lenggah anggono raras ijen tanpa ruang. Kalian meminta pring nugrahan ingkang kawasa. Apa to kang den jejaluk dan pinto temanten putri tanolian saketo gesang kang pinanggih arahayu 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 kang dinembu. Sagunging para warga lan para tamu ingkang sampeyan jenengi tansah memuji mring pak panguwasaning zat manon. Mugi genyo muruakani bopo turut genyo dadio romo kelawan ibu tetepo dadio bopo ingkang utomo ibu ingkang utami saged ngelantaraken putra kelawan wayah manjing wonten kaswargan jati yo kamulyan wonten ing donya prapting delahan. Mugi sedaya ingkang sami rawuh pikantuk bagya mulya panjang yuswa murah rejeki tan kantun kasembadan ingkang kasedya rahayu rahayu rahayu. Sagunging pertamu adalitir para tamu ingkang sami rawuh bila mboten romo mokel bapa turut larsana ibu katemi menika piyantun ingkang baraya teges baraya niku babar pinangkar mila mboten nama mokel anggenipun kagungan kersa mantu sedaya sami tumilung rawuh paring dipangestu panjurung donga ingkang rahayu mereh sedianing laku tansah saged jumbuh kalih ingkang ginayuh dadi nawa kang kaesti bagya mulya kang sinedya kadhangkala juru panata pitasoro matur agung panuwun sampun kasdu angiringi wong ayu ngenyo lumarep ngarsaning para pinundi iki kangge ngawekani swasana ingkang longgar lan boten gotang mila saking menika kadang-kadang kula panglipuring swasana nenggih seni jokek cangkring wijaya sumangga rumagae kadi dipun lajengaken nggih nyami tetembangan paring sukalilpur dhumateng kesagunging para tamu monggo dipun kilir kumantos Pak Slamet dipun kilir kumantos. Dhumateng luhur sagung para tamu ingkang winantu berkahing Gusti Kang Maha Kawasa dipun sekecaken akhir berkah kanthi sekeca. Singgah singgah kala singgah tansuh Durgakala sumingkir sing hasirah sing hasuku sing apau mulia mring asal
neki. Niki mangke diwahipun tembang kangen. Dumateng kadang kula panjenengan basa iki kula atur jumeneng boten sapa. Ben aja entuk digureng. Kali bali saya duet ning Mbak Lisa. Jan bocah le mendet-mendet kaya ngene. Jan. Sedharat iku komplit. Widawatine nggih sampun wonten. Jagung pangkesomo pun tamu ingkang wonten ing ajeng mbok bilih boten saged prisani kados pundi bagus lan ayuning penyanyi ingkang paring sugoto libur upami paring pangsa kepengin prisani ya mengo. Wayah wengi udan krimis nawes suwes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tiko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu. Sang setia
lagu niki khusus kematian sekalian. Liramu dadi rembulan, mesti wae pun kakang dadi lintange. Ing akoso wong loro padha guyonan, gegojekan andung taline. Soki jelasan Mbak Lisa. Niko sampun katingal pinanganten kakung wonten salajengipun tarpa pagung. Ingkang salajengipun sagung para tamu ingkang sami rawuh kakung saputri tansah kula dherekaken negah kantos kecokati mardu. Sinambi mangke ngrantu upacara adat widodono upacara panggih ingkang katindakaken wonten kasepuhan Desa Sedarat Balongrogo. Dumateng kadang kula pambiyoro panjenengan Bapak Sukatno monggo aturaken. Nuwun kula nuwun. Semanuwun kadangku Pak Slamet. Wonten pratandha cetha bilih temanten kagung mewah pangombya nglampah sampun ketawis prapto ing rikalengan mereka taksih sumandha wonten ing majyaning marga. Kunjuk pepundhen kula dheja utawi paran para ingkang pinijing gati nganti rawuhipun temanten manjing wontening sasor papan paipinanggih. Upamiyo sedaya sampun paripurno ngadani adat widi widono. Semoga nuni kadang kula juru panoto pitosoro. Inggal lo temanten kakung kabedol saking panti wontening madiani margo. Inggal umabet wontening sasono rinenggo. Kadang kula juru panoto pitosoro semoga. Semoga pepundhen kula sepuh temanten kakung kairit lebet wonten ing sasana Renggo pinanggih wonten sak lebeting sasana pinanggih. Wus dungkap wah yaning mangsa kala dumawa ing kodrat saking panguasane kang murbengrat jagat saisine dadi seksi nalika samono ana titahing Gusti kang asipat jalu sinten to titah kang sipat jalu kala wau tanpa liyan Roko Mas Bagus Alfian Nur Hafid Putra Kinasih Bapak Muhayat Amran dan Ibu Tino Ismawati ingkang lenggah wonten ing padukuan kali mujur kabawah kaprintah kademangan sedarat semono wis kairit saking panti palareman
kairit lemebet wonten ing sasana rengga arsa pinanggih kalian pasanganira tan nolian nggih gendhok ayu Elvi Rahayuningsih putri kinasih bapa turut larsana ibu katemu ingkang mapan lan lenggah wonten ing duka kerajaan sejarah semono tinuntun dening pujangga ingkang wis lebda ing karya kang rinten kelawan dalu sami memohong ning pangwasan ing Gusti Kang Murbengrat ya Gusti Panembah Jati mila boten nama mokal genyo gesang bebrayan tansah tumonjo dateng sagunging para warga rikala sampun temanten kakung lon-lon yen genyelo mampah wis temoka ing luhuring pasangan ingkang linambaran sapu gerak sadiripun pinanggih wong agung kelawan ayu sami bebalangan kang awujud gondang kasih kelawan gondang tutur apa ta wujud bebalangan kang minong kebalangan temanten sarimbit tan nolian suruh kang matemorosi tinang suraning lawe wenang warna seto mbah dulu genduk menika datio sasmito senajan sajuga jejer priya sawiji jejer putri nanging wis manunggal cipta rasa lan karsane semantan ugi pinih suruh kang matemorosi suruh kalamonto ginigit kalamonto dinulu siji kelawan lumah korpe nanging kalamonto ginigit podo rasane menika ugi paring warah suruh sumurupa nganti weruh sejatine urip rikala samono temanten sami jawat asto kanthi rumaket sepeket temanten putri sarwe jengku ing ngarasane ingkang raka sarwa miji am samparaning temanten kakung kambang-kambang sekar triwarno ing sakjeroning bokor kencana menika dadya sasmito temanten sarimbit icalo sarisokerto mugi tinebehna saking ora beda sambikala genya miwiti gesang beberayan cekap ngadani adat widiwidana pinurba dening bapa nenggih bapa turut larsana ing ngunjukan tirta ening ingkang mijil saking kendi pratala kendi isi toyoning kebake mantran sakti mewah dunganing para kelan para ulama pinilih sumur ingkang kebak ing keramat mila boten nemokal mugi dadya lantaran sasmito sabarang pakarti kang arsa linawan linambarana wening penggalih meneping kalbu temah ayu ayem lan hangayomi datan kalau kata lompen ugi sang temanten kakung amida antigo para tondos pecah pamori mugi-mugi temanten genyo ngadani adat pidhidono lekas sedyo murwakan gesang bebrayan semua teman-teman ugi huskina lungan selindur kang warna werta dalasan warna seto
ingkang rama angasta pucuke selenjang kang warawerta dalasan waroseta ingkang ibu ndereken tut wingking lampahira temanten putri lan temanten sarimbit arsa kalenggahaken wonten dampar kencana masyon dianu alon ganjul mampah kebak ing pangati-ati perih boten kesandungi lampah Slendur kang warawerta dalasan waroseta menika dadya sasmita. Temanten eling marang purwaning dumadi linaring jagat padhang. Inggih, awis saking pakartining bapa kelawan biyuh. Semana temanten lus jajar wonten sanggiling dampar kencana masyon danu linenggaken sinengkaken ngan luhur minangka raja sadina ratu sedalu kang kebekan ing kawibawan luhur temanten sampun kepurenggah wonten sanggiling dampar kencana masyon danu pinirangan donga pangestu saking pujangga ingkang sedha ing karya murih sabarang robeda tansah sumingkira pinanggih sukarayu pasugi datan katelompen bapa Turut Larsono ibu katemi sigra amapak kepunden kula bapak Muhayat Amran ibu Tinuk Ismawati minangka wong tuanipun temanten kakung ugi sinartan legah lenggah wonten sak kanan lan kiringipun temanten arso anjajari temanten sarepe kanthi tangkep asto ing jojo temanten ngaturaken kawilujengan kunjuk sagunging para tamu sugeng ngestreni idi lan pangestu panjenengan ingkang tansah kalusur mugi-mugi lekas kula dadya sarana bagya mulyaning gesang kula kunjuk ibu para merenggo semoga nglajengaken lampahing pocor candhakipun nenggih sungkem semoga temanten kagung jengkar saking palenggan monggo gendhuk ayu Elvi ugi jumeneng anjajari ingin kagung sekisanan awit arso jengkar ngabiyantu ing ngarsaning para pinundi boten pantes kalau monto ingin kagung ngagem pusoko milo ingri kalengkarmiko temanten putri badi anglos pusoko ingkang kagem dening temanten kagung kalenggahaken wonten papan ingkang prayugi iki saderengipun sungkem kalian bobo kelawan biyongiro wong ayu awit bektinipun kalian juru lagi awit sak menika dados tanggel jawipun ingkang kagung milo kayuwanan kayuwananipun temanten putri wonten tanggung jawipun ingkang kagung walah ya kaya ngono kuwi ra dadi pengen to Pak Amet Pak Slamet yang ngono kuwi tahu Pak Mat. Pripun Bobo? Menika temanten lagi sungkem kali ingkang garwa. Tumuju wonten ing ngarsaning Bobo kelawan Biyongira. Anglulus ponang pusaka dipun abadhekaken dening kadang kula juru foto lan juru syuting saking Permata Wedding. Saking hilang lor. Bila kunjuk temanten arso sumungkem anguso podo bering pepangkuning bobo kelawan Biyongira. Kanthi aris lumampah kebak ing subo lan sito ngabiyantori ngarsaning para pepundhen nenggih bobo kelawan Biyongira.
Rama Ibu Kang Putra Nyuwun pangestu mangun bali wisma mugi mangge Suki pinanggi yo ayam tentrem bakyo mo Gera anakku sironini bocah ayu pomo pomo siro urip mukang ngati yati ing wekasan bakyo mulya salami kadang kula juru panata pitasoro nglajengaken nut lampahing kene sembah sungkem asa padha ugi mangke nyandhak acara candhakipun nggih kacar kucur gunakaya miwah ngadani adat kembul bonco Andrawina semangga kadang kula juru panata pitasoro Om awi bernama Sumugyo Rayu Sagung Dumadi Orab Sidung Permanem Tanono Sobani Walang Salusi Kegodongan Datanono Basamirono Datan Lumampak Lambat-lambat Unguling Bongsol Konoto Ingkang Kasling Unguling Widowati Kang Dibling Awiat Sung Pepujo Kang Dawak Winiwoho Tan nolian ya wong ayu kelawan bagus temanten sarimbit semana wis tekeng trap-trapaning adat budaya sungkem sembah ngoso padha mring pawon ing bapa kelawan biyengira kanthi kebak ing rasa trap sila genyong aras padha laku dodhok ngabiyantoring arasaning para pinundi ya bapa biyengira sepisanan ngabiyantor ngarsaning bapa turut larasana ibu katemi awit
tresnanipun dhateng ingkang putri. Melonggen nyo sumungkem sembuh aoso podo temanten sarembit ing aras rikmanyo angelus alus pamidangane winiwir iri-iri wani kebak ing rasa asis tresna. Kanthi rerantaning batin temanten sarembit sedyaso momentonya ning toto terap silokantan bangkit amamrih erno mewah hanya dangku jasuti mugianggen pun murakan ibu sang bubrayan lelayaran samudran ing tembayatan ngerakit baitaning balewis potan saking lebono saking teribu ning tuhoro cinaket noing suko basuki wineng rahmat ing widi bagyo mulio saling lami cekap genyong kupati wonten pun di duning rosa mulio saking bopo turut selansai ibu katemi yo kumang jiwa temanten saribit ngabiantori ngarsaning bopo Muhayat Amran ibu tinu Ismawati yo wong tuaniro temanten kakung tanpa beda romo kelan ibu genu nganggep ingkang putra kebak ing rasa welas lan asih awit gegadhanan kekudanganing bopo kelawan biyung uskas badan ingkang putra sarimbit rikol tak salib ginelon tak ginelang ginelek ing pepayan ka utamen melawit alit dipun reksa kayuwananing temanten sarimbit ing titik kalenggan iku dadi paraga ing remaja ingkang wis dewasa wis kuagang ngancik ilang alaming madya lukar alaming jejaka lan alaming kenya ngancik alang madya ya alaming palakrama wong tuane rasa keloron tansah memintu menuhung rindu kelawan wengi tansah yono lestari salaminya ingkang putra sarimbit genya mangun brayan tansah tinuntun wonten ing margi ingkang kebak rahayu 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 semono pangudi asoraning griya bapa kelawan biyung ireng kang boten saged kawujining pangandika mila cekap yen nyongkopati wonten pundi dana ngrasa mulya ingkang putra sarimbit jengkar malih lenggah wonten ing dampar kencana maesondyani ngadani adat kacar kucur gunamaya miwah kembul bojana ndawina menika ugi dadya sasmita kacar kucur gunakaya menika namung dadya wajibing kakung angayane dhateng ingkang putri sepira to ageng lan aliting kaya lan pangasilane ingkang kakung arsa sok glogok dumateng ingkang putri mila semanten raja kaya ingkang kaaturaken kala dipun aturaken dening temanten dateng bopo biung niro kinen anyimpen mulih datiran babari sekap genyo kacar kucur guna koyo temanten sigo kembul bujono drawino dekur dahar sekul panjemuk mewah dahar sekul punah menegoti adio sasmiton jemuakan arosing temanten kakung belasan temanten putri ugi jemu akan arosing bopo turut larsono ibu katami kalian bopo Muhayat Amran ibu timu Ismawati arosing podo kepingin mulyakan gesangin ingkang putra sarimbit melori lekang dan peniko pejani pun jajar sumanding ngapin ingkang putra kekali nyun idi lan pangestu dateng porwado lan po sepuh ingkang samyo anjeneng pamiwahan mobil kasedianipun bopo kekalih tansah jinurung karso mewah kasembadan temah besang pinanggio rahayu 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 kang samyo tinemu kados mekaten kabagyan ingkang kagelar dening temanten sarimbit awit puskal dan penggalih nyong sampun saged wagangan nganti garwa
ya sigarani nyawa ingkang wis sampun dangu pinilih ukiwa ijudo ingkang sampun rumasep sajiwa sarogo kalian teman-teman sarbit tansah letas lestantuno sajiwa sarogo teman-teman sarbit mugi tetep kajiwa kasar yudupaten teman-teman sarbit sagunging para tamu senajan namung sak celeritan gelaring upacara adat ingkang sampun asring lumaku wonten ing ladan sedarat hadiningrat mriki sampun pariwarna mila kanten kunjuk dumateng pepundhen kula pangombyo ing lagu temanten kagung saking Semanding Yogya wilujeng rawuh ahlan wasahlan bikuzunikum kasget sanonggenipun keparang pinarenggah kanthi suka martikan penggalih ngantos paripurnaning pahargyan merunggan wonten ing ari kalengkan mriku inggih saking swasana keparengo kula marak mangayun inggih murwakani adicara pahargyan merunggan wonten ing ari kalengkan mriku bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajak sik kapiluyu karo indah renemeng temanten. Mila kula ambali pesan malih mugi dados talini pas dirian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Pepunden kulo, Bapak Turut Larsono, Bapak Muhayat Imran, ingkang kinabekten. Pepunden kulo, poro alim, poro ulomo, poro ustadz, alasan poro kiai, ingkang pantas tinulat, tinulat sagung sesami. Poro nayakan yang projo satiran gari, ingkang minungko dados pandam pandoming kauludase, ingkang pantas siudarsono burayan. Poro purno karya labet projo, miwah poro pepunden kulo sepo ingkang mahambek satu. Datan kantun poro pepunden kulo pangom jongi lampah, kelawar guageng Bapak Amran Ibu Tinuk, ingkang sinubaging pangliga murdo. Ugi poro kadang kulo, ingkang sinubo sinukarto. Sebisan semonggono ninggih handika keparang kulo dharaken ngunjukaken syukur, wonten ngarsanipun zat ingkang murba ing kawasa Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ari kalengkan puniki kula dalasan panjenengan kinodrataken saged pinanggih wilujeng. Kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Turut Larsono Ibu Katemi. Kanthi acara tunggal pinanggih nyata manten mahargya dhawuhing temanten putri nggih Ibu Mbak Yu Elvi Rahayuningsih kalawan wong bagus Alfian Nur Hafid ingkang tata rakite ngijab dalasan kabul sampun kasembadan. Kala wenjang wonten wis mau wiha mriki kanthi mboten-mboten sami kala. Inggih awisaken idi lan pangestu panjenengan berkaning Gusti ingkang murba ing kawasa. Selawat dalasan salap mugi tetep kunjuk langgeng kaparing dumateng mustikan jagat meman ing bawana. Jeneng Nabi Agung Rasul Pamungkas Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kinarya panuntun umat ingkang binjang. Kula dalasan panjenengan antu sapat wonten ing donya prapting telahan. Para tamu kagung semawana putri boten dedawa kondo. Kepareng nut lampahing upacara rekan-rekan berkos pisan pambuka. Kalajengaken nenggih wausan kitab suci Al-Qur'anul Karim sinambung panjurung donga bakti puja pamintos raya. Dene adicara kasal jengipun nenggih atur pangendikan pasrah panggolowan tah saking keluarga ageng Bapa Muhayat Amran Ibu Tinuk saking tempel Yogya. Kalajengaken atur pambagi arjo tanggap pacono dene petiting adicara nggih panutup paripurna. Magaten sagunging para tamu rantaman adicara pagian mirunggan wonten ari kalengkan mriku. Merih rahayuning lagu sumangga nenggih handika sedaya kepareng kula dherekaken nglermakan penggalis sauntawis murwakani pahargyan merunggan wonten ari kalengkan berkukan di sakalimah maos basmalah
Bismillahirrahmanirrahim. Mugi lebdo ing karya. Tumunten kita midhangetaken kumandhange sabdo suci kalmelahi. Kunjuk kadang kula ingkang sampun pinitaya maosaken kitab suci nggih. Kadangku Wahid Zul Rahman ingkang mijil saking Sendang Jambon. Sasana miwah pandaya kula aturaken. Kunjuk sagunging para tamu sumangga jinem sauntawis.